Alhamdulillah sampai rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan, kamu mau ke pomo? Nyekar kok. Heeh, kok. Mbak Sumi ya. Cepat sadar lah. Buat Mbak Sumi. Buat Mbak Cator. Ini gue suci manggara mampir-mampir. Sehat-sehat ya, Kak. Mbak Yu nek gak ngono, Pak. Kilo wae cukup gini sik kates jangan dosen lo tak jalanan re sehat alhamdulillah hebat ini sik kates mbak alah ngoten wah mbak Yun sudah punya yang dingin-dingin guys kulkas sehatnya mbak Yun alhamdulillah rabbil alamin. Sungguhan. Wah, kalian sangat dulu lagi. Kene, Mbak Fomo, kene yang penyengat. Halo guys, nih. Boten medang tiang kang. Mpun boten medang, Mbak Fomo. Mbaknya susu lagi. Mpun suwi boten medang. G, ngombe susu kanggo wong tuwek lho kang. Lemu awak ya. Ben lemu. Susu sing kanggo wong 50 tahun ke atas pokoknya kang. Kanggung ini kini lagi. G, pokok dia nak esok menunggu seorang yang tegal nyusu se, engkau lagi wisuk meruput budal yang bawon, engkau ngeneki jam setengah siji budal menah yang bawon. Gak wayang asar. Bar luhuran sudah lihat niki tiga ini jam-jam papat. Dah. Lalu jam bar jam rolas. Wining tegal kaos radinggo kang. Pada bulan kok ngapa? Kaos radigae. Kaos sing ngelantang ra digawe. Mepe geger. Panase ra umum. Iki kan anu cuacane. Edan, tapi nek bengi wadem ya Kang. Yo. Sajile. Terus sajile-sile, guys. Nek kene ngene detik. Halo, guys. Lho. Kan Aceng. Atun Wisnu. Ana ciri apa? Apa? Londo. Londo. Ora ngono. Lihat ceng. Rumah Edi ini guys tidur dulu di situ. Sekarang tinggal jadi mari semprot karo Kang Cep. Gerumbul jadi semak belukar. Semak-semak seperti ini. Duh apa jenenge? Cepanggah guys apa? Di. Oke. Okay. Kakal sangoni gitu jajan. Kau jajan gitu jajan. Kita kejasian, Bang. Bang, 20 ribuan ya. Bang, anu, bagi. Oke. 20 ribuan ya, Bang. Kebetulan mau apa ini? Jajan. Bang, Bang. No. Bang. Dombes es krim, Bang. Ini bagun.
20 ribuan. Dibagi pokoknya rata ya. Opet guys lo. Karena kene arep tironan sapi. Ya Allah, mangan. Perdi. Ya Allah, nambian jampu saya cilik saking semene gedene le. Kuwi lho wis surut awake. Omonge gedhi. Ya wis lah Perdi le, Perdi karo kawe Agus sik. Anake Mak Agus piro le? Telu. Telu lawan kabeh. Lah sing mburi sapa jenenge? Wisnu mong. Aku gong ra Wisnu ne. Gong nek kowe rong-rong rom ya kok HP le. Oh, kak maksudnya pas bayar aku nama, aku gak nama ya kang? Wis gak enak paling. Siapa? Wisnu rong rong bang bangin mereka. Mak sila siapa mak? Leti ya aku. Leti ki Mbak Masari aku ngomong. Iki Mbak ingin godok soalnya sesok ki arep pacara tiron sa tiron sapi kok sore pas sesok kang? Kok sore kena. Cuma apa? Wah, Mbak Yun ngeri. Larang iki. Iki sapi 3 juta ya, eh. Heh, Mbak, 3 juta pun jur. Iya. Iya bener. Sapi sak mono sale. Iya. Enak wi. Masak Mbak Yun. Lombok sama aku lombok kan bangun. Mantep ya masakan Mbak Yun guys. Oke jangan lombok ke. Dari nih seneng aku. Assalamualaikum selamat siang. Ini di rumahnya Mbak Yun guys. Dulu kan rumahnya kan situ toh guys ada depan. Kono mae. Aku warung tenan. Terus mangan cilok guys 10.000. Es sembuh mau apa ya? Es dawet wi lho, Dang. Nggih. Sing sih, tenan aku warung tenan kok weteng kok. Bontot yang seneng ki sing kesenengan mak bontot. Kaget melontang-lontang lambe. Mau garuk-garuk rese. Demang dhewe wis lontang-lontang kon bontot. Mak e ya, mak e. Jawaku ki nganu gar tak bontot. Arep tuku ngene ki netok lho, Mbak. Ning gone lek se. Tepo. Oke, lontong. Kulo tak separo niku. Separo. Ya emang mari mangan lek tri. Mano mlebi tek. Jangan bayem. Godi wol. Cuko. Arep. Apa kate? Separo ya. Jangan lombok guys, mantep iki.
senengane Lombok kuwe. Iya le. Iya. Longgar nang omah gak mangan. Sik kuwe kuwe. Wes dayoh ngene Mbak Yun. Anggap padiku tenang ya nek sapenya iki lho. Gamas iki. Gamas iki. Gamas pokoke. Nang kulkas tenan iki antos tenan iki Mbak Yun. Kulkase gedhi kok kulkase Mbak Yun. Sap. Sap bau. Gedhi. Biasa. Alhamdulillah Mbak Wis. Iya. Alhamdulillah. Aku kan paling delok kidang ya. Kaleh anu muter-muter. Mriki nggih babi. Enak lali. Wong ngene kok ngene iman iki. Denane muni yo ngamini kene yo. Ndek mbah neng, Mbak. Monggo, Kang. Tanduk meleh. Lho, ndoyane lho. Karena bareng. Wes mau nek ana bar mangan nek kang ngene. Sego diwo jam menir. Ndan kok. Aku tak yo melu mangan yo guys iki lho. Mantep. Mantep. Alhamdulillah. Eh, yo duwe beli hari ini. Kira-kira ini kan. Nggih. Ya, nek saiki berapa tahun? Pinten nggih? Tahun? Lebih dari 10. Lebih sih. Betul rata sih kula. Oh lebih dari 10 dah. 20 kan ada. Buat nenten 20. Welasan di. Nggih, welasan. Wis mama putu-putune wis losin. Apa-apa sebeten sehat. Cici piye putu telu kok. Iya sing ngono ali. Set. Ayo wis. Pulang guys. Jeruke iki jeruke sambel woh akeh. Jeruk sambel. Jeruk limau kae lho guys. Wah. Ini ternyata jeruk limau bunder-bunder. Oh iya ki lho. Jeruk limau. Lah kae. Kek wis mek jeruk limau iki meng. Wes, Mbak Yun. Oh, digawani Mbak Yun san. Iki sing sambel Kang. Peleme lho, peleme kae yo apa? Gede guys, peleme ya lho. Kan dhisik kiriman kok ngene family online. Apple nek dipindahno peleme mati apa urip ya? Mati mbah urip ya. Peleme iki cara dipindah ndak mati. Oh ngonten. Oh jambu. Nongko ki wah sitok lewegi jerege. Lawan dise senandur aku cilianku kare. Kan prei, cara gak prei dicangkeng karo kul. Alhamdulillah, Mas. Mampir ning Lembah Ratus. Kok nangis? Kayak nanti suaris. Kayak enak ya, Mak. Dili ima enang. Terima. Gak usah nangis, dang sehat, punten iso mlaku neh. Mungkin ya, makannya cuma kalau kayak gitu. Makannya sih rosso, Mak. Kamu gerak urung kamu. Dang sehat, ya. Wes aja nangis, aja nangis ya. Lendi wangi, ngono lek tete kok ngono mau. Kok cengene anu Mak Yun. Aja nangis. Dang waras ya bentang iso mlaku. Rambutnya putih banget ya Mbak Ratu. Wis beda ya. Kuwi lho
Perkeki wis enek 2 taun. Berarti ngopani. Yo wis ngono kuwi Lelek. Mbok tinggal kerja ning dine. Yo kerja yo Mbah Kong. Mbah Kong Pak No. Nara ngono yo kok piye. Kan wis perkoma. Heeh. Ditungguin kabeh yo. Wis 2 taun. Lah saiki nek nang omah kabeh lah sing golek dhuwit sapa. Gak cetolik omong. Ya omongane wis gak iso. Narang ngemat nang tenanan no gak. Nopo? Mae Ari. Leti. Eh, anu kok Mae Ari ngono ae. Mae Ari ngerti. Iki lah fotomu, iki fotomu. Iki Mas Aji. Mas Aji. Senggane rene kae. Bane sambat bane. Melewati alas-alas guys bersama Pak Amang Klop. Ya. Yo ndang sik ngesek le, kowe nggo paketan. Kowe mar ngobone paketan. Oh alah. Ndang di starter le, ndang tak cekli le. Ndang. Wes aman, gak apa. Ndang starter. Nah, hati-hati ya. Yo. Guling. Ayo mama kuwi ya dalan. Lah dalane sore kok ngene rek. Membahagiakan generasi penerus bangsa dalam Telogo Tuwung mau ke Randu Blatung Betas rusak parah lur. Putri kali arahnya kelas smoting di Mamang smoting rambut kok salon kata piye. Allahu Akbar. Awu tok. Apa-apa? Gak apa-apa. Iki mae karo diaji sak urung ketok, guys. Ki ambu-ambune mampir warung. Lagi. Mampir warung kok. Mampir warung kok. Eh bathek kacek aduh men batinku. Dalane rampung kok. Pelan-pelan Pak sopir, kenapa pelan-pelan? Ales ya, sampe pupuku sempar hari ini. Astagfirullahaladzim. Jadi abu-abu monyet. Astagfirullah. Rusak kabeh. Oke, sana. Ngeriput dalane. Ya Allah. Weh, langsung dipendet ke ngombe panjenengan kali Mbah Momo. Mbah Momo sing golekno Sulewu. Golekno sing anu sing. Ya Mbah Momo iki sing. Kuwi lho bekas susu iki. Iki reget iki ngapur. Kelas reget iki. Diwehno ora didelok. Ora diingeti wong tuwek, guys. Wong tuwek. Lho kae, pas saya anune. Kotor. Gelas kotor ini. Lah. Nah. Oh, alah bangetan. Jange ember isah-isahan, guys. Piring kok gak ngatasi. Assalamualaikum guys, selamat sore. Semoga family online semuanya sehat selalu guys. Amin. Mudahkan urusannya, dilancarkan rezekinya.
Amin, ya Rabbal Alamin. Seperti air Samsam yang tiada ada hentinya. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Monggo ember bersama. Monggo ember. Juminul. Monggo guys niki maem niki. Kale ember saisan. Soale piringipun niku nyengkal. Piring gur teko kene tok. Lah tok iki guys iki jangane nek gak oke kutah kok guys. Nggih, betul. Lontong kan Mbak Yun guys. Lontong guys iki lho. Enak tenan guys. Monggo ngriki. Nek badhe aroma maem. Gasnya sendiri-sendiri. Nggih. Monggo guys. Mari melihat perjalanan sing mengkantrok-kantrok. Sing nek kan cara mono kan waduke kan goyang. Iya. Arek kan aku mangan lho guys. Yo wis kate suara mangan kok. Oh, kok mangan. Sing tak samare mun nek ember iki dikotahi. Astagfirullah ya Allah. Nanti sing doa engko tugel moro-moro. Ya Allah. Ora gawe masak mangan sendok sampai tugel. Emang sapi ya apa mangan sampai tugel. Sumpah enak tenan. Atus iki seger. Nggih, Pak. Atus apa, Mang? Kan jenenge penting mosok angin kok. Terus perbahan sedih lho. Kayak ngono anu. Kok angin anu konten. Podo tak kei. Anu, omong masuk angin. Masuk angin yo. Masuk angin. Bar diuntang nang kahanan. Nggih. Kon dhe mau dolane bocah tiba bareng. Asline tiba iki nek bagi wong ana hal-hal yang biasa, teman-teman. Tapi kan bagi kita semua itu orang awam melihat seperti itu ya tetap kasian. Ya Allah kasihan sekali. Memang kasihan, tapi untuk masyarakat sana jatuh itu hal yang biasa. Mendalari kok iki jegong parah guys, malah nek musim udan meneh enek sing bundas, enek sing bocor wis biasa dalan. Biasa. Padahal awal dhewe mesti berangkatmu ya nek motor mogok lah sini. Dina meh ceramono iki ame minta pertolongan kemungkinan ngono. Oh sing enek. Sing pas munggah-munggah yo. Nggih. Tapi wong meneng ae. Wong e mono maju mundur arep ngomong iki. Sing ndi? Sing mak mau berangkat. Alah, kowe ngerti puas wae nguyu sembarangan kae. Gak ora. Oh, gak kuwi sih. Mesti sing sing ana sembarangan mabu mang ade. Lha kan anak iya. Cocok anak sing munggah-munggah itu. Betul. Engko ngono iki. Asal ame berangkat. Mak Vario opo mau? Mungkin ae lho, kan perasaanku dhek mogok. Antara mogok dan nunggu. Tidak mogok kita belum tahu. Nunggu. Tetane nunggu saudarane apa-apane. Ngenteni nganu lah wong liya. Maksudnya kok sing dikenal mungkin ditelepon kan moro ngono lho, guys. Ki mong mae asine emang apa aku ngetok sampean paling ya wis teko jene. Cuma mong mae teko ndi to mau. Pokoknya saya dengerin telek terakhir mang ini pelan-pelan pak sopir ngono gak ngono alon-alon le ngono gak nek biasanya mong saya kan pelan-pelan pak sopir ngono aku mau alon-alon le ngono terus aku alon mbak pomo ini wur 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 karena dulu ngene guyu plengeh ngono terus mana gue anterne pelan culu-culu culu-culu guys orang duwe menengi langsung obah aktivitas wabah langsung manuk-manuk ekiopeni oh. Ya seperti itu ya guys ya mohon maaf nanti sebelum ada yang mas tiwolnya gak dijual enggak dikonsumsi sendiri sendiri tuh dikonsumsi sendiri ya teman-teman iya mohon maaf sebesar-besarnya kan keluarga kita suka dengan tiwul kayak gitu kebetulan disakan kadang ada geplak yang kalau di diwol itu blenye tidak pero itu kan ada dan alhamdulillah geplak yang tadi itu tidak blenye bagus akhirnya makannya cepet-cepet mana? Tadi beli aku kene lah apa? akhirnya apa namanya cepet-cepet beli tadi di tempat nyalek peni itu teman-teman ya monggo nek badhe ngersake sego tiwul mboten mboten mriki nek mriki mboten napa-napa selagi ada dan tidak dadak monggo selagi sik lo guys diwole sampe nek pengen didang monggo nek enek nek enek yo gak
order barangnya gak enak. Itu dimak intinya dikonsumsi sendiri. Sendiri. Kita tidak jual. Nek jualnya madu langsung. 08. PO madu Klanceng ini kita masih proses pemesanan karena tahu sendiri Klanceng kalau sudah telat itu lama sekali. Itu ready. Culu. Langsung di 0858 5023 9362 0858 5023 9362. Monggo banyak varian madu bisa langsung di order via WhatsApp. Kalau mau ngember langsung ke Yuminul. Ember nih bos, senggol dong. Apa itu ajan? Gak zaman ember dong hari ini. Mohon maaf ya guys kalau gak sopan makannya aja gak ember guys. Tidak apa-apa. Uwe guys bertengku. Iya kita isu mangan sarapan. Kita isu ajan air mangan guys. Duh, luar biasa sekali. Jangan tempe guys. Jangan ini lontong ini tas ini. Lontong ini. Kamu, kamu. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Monggo. Iki kula matur suwun, Pak, nggih, pun di sama-sama. Kancani. Amin. Pak Vlog ya yang belum subscribe bisa subscribe. Langsung mampir sama Vlog. Sukses, sehat selalu. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Semoga doa baik kembali baik. Amin. Semoga orang baik dipertemukan dengan orang baik. Amin ya rabbal alamin. Pokoknya amin lancar seperti ayam si cendil ya, ngomong si paten ini kayak nukai si cendil gak begitu enak. Oh. Si cendil nah nah, ngomong kayak bagi panas ini si man sopo mama si cendil ini adik buka aku gak makan itu serai enak guys kayak si makan aku karo pletri leksu nah, barang mentok mek bisa lima deh mama satu terus aku pernah kan pernah deh weng kalau itu terakhir aku loh lah aku gak makan dah panci tok mak. Ya pak salam sambang silaturahmi. Silaturahmi. Sukses selalu. Banyak rezeki banyak sukses. Amin. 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 Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senggol dong, stress. Ampun, ampun. Saya mantep guys.